Para pamirsa ingkang dipun tresnani Gusti, salam tentrem rahayu wonten ing Gusti Yesus Kristus. Kula Nafasya Frenaleta Krisdiantari saking GKJ Purbalingga ing dinten menika Selasa 6 Januari 2026 kepareng maosaken renungan kanthi jejer bungah banget. Renungan menika kadasaraken ing kitab suci saking kitab Matius bab 2 ayat 11 ingkang mekaten. Bareng weruh lintang mau padha banget bungahe. Bungah banget. Ing satunggaling dalu wonten lare ingkang nami Riko nembe mlampah ing pinggir seganten kalian bapakipun. Dalu menika ketingal peteng awit rembulan lan lintang boten jumedhul. Manahipun Riko lajeng ajrih. Bapakipun ingkang gatosaken mangertos bilih Riko ajrih. Lajeng paring pangandikan, "Riko, aja wedi. Ana bapak." Lan maneh sedhela engkas bakal ana cahya saka mercusuar kang bakal menehi padhang. Sekedap netra padhanging lampu mercusuar madangi margi ingkang katempuh kekalihipun. Riko ngraosaken ayem awit nampi padhanging cahya saking lampu menika. Semanten ugi ingkang karaosaken dening para Majus ing Injil Matius bab 2 ayat 11. Para Majus menika sampun melampah tebih ngelangkungi ora-ora samun lan ngadepi bebaya kangge madosi raja ingkang nembe lair. Ing salebeting melampah ingkang tebih menika tetiganipun ngetutaken tandha lintang ing langit ingkang sumunar terang. Saksampunipun menika manggihaken lintang menika mandheg ing saknginggiling papan ing pundi Gusti Yesus kalairaken. Nalika para Majus manggihaken pitedah bab brayatipun Yusuf lan bayi Yesus, raosing manahipun sami bingah sanget. Kados kasebataken ing ayat 11, bareng weruh lintang mau padha banget bungahe. Bingah awet anggenipun melampah tebih saged manggihaken ingkang dipun pitadosi. Bingah awit sampun manggihaken Sang Juru Wilujeng. Lan bingah sanget awit nugraha
ingkang kaprasetyakaken dening Gusti Allah sampun kebabar tumraping para tiyang ingkang pitados dhateng panjenenganipun. Asring ing salebeting gesang menika kita ugi nempuh lampahing gesang ingkang boten gampil lan rajang bebaya. Mbok bilih ugi kita ginubel ing pepeteng lan boten mangertos margi ingkang pundi ingkang kita pilih supados tentrem malih. Namung kados dene para Majus ingkang mitadosi lintang menika tandha tumuju dhateng Sang Juru Wilujeng, semanten ugi tumrap kita. Kedah pitados bilih Gusti mesti paring tandha kangge mitulungi kita ngantos kita saged manggihaken kawilujengan lan tentrem rahayu. Mekaten Bapak Ibu sederek ingkang kinasih, renungan ing dinten menika Gusti berkahi kita sedaya. Amin.